alus-alus Ayah, ini ada surat. Oh nggih. Lho sing banci ndange ayah lho kok kowe. Ayah. Sing alus maksane usaha. Kowe ayah. Aa. Gagah aku. Aku gila tenan nek karo sampean. Lah napa to nek Apa ini loh dedek yang ada di rahmku itu lo nyari bapaknya. Oh. Oh ngisine percil kok. Ternyata Pak Sena ya doyan banci to. Doko. Kowe rasem ndono Nganti anak-anak ngono. Halo, kowe nek muni ngono penabuhku seneng kabeh to. Ana sing guyu. Iya. Waduh, akeh banget ya Mbak Apri. Nggih, mari 2, saking 3, 4, 5. Iki nyuwun sapa iki? Pepeling. Nggih. 1, 2, 3.